terpeleset. Iki lelanggaman luntur spesialnya buat yang request dan tak aturke kabeh wae sing wis padha mirsani paguyuban ketoprak. Bakti Kunjoro pimpinan Bapak Agus Bekti ya. Mbak Rini cintaku, mana ngalene deh. Bayar ramune entek, bocah kok ngolah ngalih wae. Iki mau tak aturke ya nak ya kangge pembukaan ya nak ya. Kangge murwakani awake dhewe iki metuki karo dulur-dulur sing wis padha rawuh. Pak Eko mau ya teko. Jeng. Pak Lut, Mbak Brewok ya ning kono pojokan. Mbah Brewok. Juragan buah, juragan semangka. Saiki wis gak brewok, Mbok. Ora, dicukur. Wah, kayak ndek yang kenapa ketemu wiwit iku brewoke terus dicukur dek kok. Eko ya iku Mardam. Tidak. Nirang. Oh, Bapak Mardam apa Pardam? Mardam. Pak Mardam jagal kambing. Aku arepe dimutilasi mergo lagune ndeke tak kei muk separo.